Santoro iku jange mlebu wulan Ramadan, kon hiburan bengi nang kawasan Krian Sidoarjo, yo dirazia merek petugas gabungan. Teko razia iki petugas nyakup puluhan purel merek langsung digawa nang Polsek Krian gawe dibina. Koyok ngene iki giat operasi gabungan petugas sing razia panggon hiburan bengi nang kawasan Krian Sidoarjo. Pirang-pirang panggon hiburan bengi iki dirazia, polai sedilu engkas wis melbu ulan suci Ramadan. Giat operasi gabungan nang panggon hiburan bengi nang Kabupaten Sidoarjo iki dikaiti nang kawasan Krian Sidoarjo. Pirang-pirang panggon hiburan bengi, warung remeng-remeng, barek panggon karaoke, gak ucul teko razia petugas. Teko razia iki, petugas kasil nyakup puluhan purel sing langsung digelandang nang Polsek Krian, gawe dibina karo didata. Saliyane iku, petugas nyita puluhan botol banyu londo. Jare Kapolsek Krian, Kompol Muklason, razia iki rencanane ape dilakokno rutin sadurunge mlebu ulan poso. Sauntoro kae para pelanggar protokol kesehatan ape dikekno nang pihak Satpol PP kaitane barek sanksi denda. Mujianto Primadi, CTV.